aturaken sugeng dalu sami waras sedanten nggih. Wah, gak kompak ngene, Nduk. Baleni malih wi. Nggih. Sami seger waras nggih. Alhamdulillah. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh, haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula sesarengan Mbak Mariati. Loh, kleru aku. Sampeyan sapa jenenge? Mami Okta. Lah iya, mang ngomong apa? Lah aku mau sesarengan. Oh, sesarengan. Terus aku kok aku. Sesarengan Mbak Mariati padatan saben nggih menika bedayan Sekar Sari serba serbi nggih, Nduk. Nggih, Mami. Nggih, jumbo kahanan menika acarane napa, Nak? Bedayan serba serbi. Acara dino iki lho kok. Acarae Sunatan. Kok sunatan? Sedekah. Sedekah. Nggih. Kula dongakno kabeh padha seger waras. Amin. Waras kabeh wargane. Amin. Rezeki kata barokah. Amin. Panjang umure. Amin. Nduk. Nggih, Mami. Dalu menika kasengkuyung dening channel-channel YouTube ingkang sampun mirsani. Injih. Kuwata sanget. Kuwata sanget dadi siji nduk kono mi. Wonten channel YouTube Budi Wijaya. Budi Wijaya TV. Ono apa enak? CEO sing menyamar. Oke ono ludrukan. Nggih. Lan mbok bilih jenengan pengen mirsani ukurane sejarah seniman saking keluarga sak Jawa Timur tumblek-blek ten kene Gundul TV. Dodok. Nggih, Mami. Sound system THJ Audio. lighting enak. Borodona lighting idolai arek Jombang. Nggih, kula sesarengan ambek anak wedok Mariati. Nggih, Mami. Saderipun adik-adik ditimbali. Nggih. Monggo dipun aturi bedayan Sekar Sari sesarengan duo gak jelas. Ngono yo apik. Ugi kunjuk atur dulur-dulur sapu ingkang sampun rawuh. Injih, matur sembah nuwun sabu sedaya nipun. Ugi kunjuk matur sembah nuwun katur bapak kula Bapak Roni ingkang sampun sak kerunipun saking keluarga dalem Sentro Kopior. Injih, sembah nuwun sanget. Saking tim pedhot jalur langit nggih sampun rawuh. Bapak Suhut ingkang sampun rawuh. Tim sabu sapa punden matur sembah nuwun. Sapa tebangan. Sapa tebangan. Meneh ana anyar sapa tebangan. Nduk, langsung kemawon adik-adik diceluk. Lah ya. Lali. Masa kebiasaan lali nak. Mboten nak wi. Saniki pun mboten. Monggo dilajengaken. Artis perdana Ibu Budi Wijaya ning Bella Firmansyah dan ning Adis Bagaswari. Katur Mbak Vida, Pak Po. THJ. Ayamku nunggu rego. Anak jami'an lho. Sing di Iki. sing ngomong iki tapi. Gede walang kekek.
iringan giding walang kekek Mbak Adis kali Mbak Bella manten anyar. Di belakang Neng Bella akan saya tampilkan Neng Dias dan Neng Rani Asmara. Sepeda malih matur sembah nuwun sowane para warga. Wah hebat sangat Duk. Kuwatah. Istimewa pokoknya. Ya. Manis sampun kapirangan Inje tenjenengan sami langsung kemawon dilajengaken tiba SMA tuh Ristami untuk Rani. Ditokno kari-kari ya. Di belakang Neng Rista akan saya tampilkan Neng Amel bersama Neng Rani Asmara. Katur jenengan sami sesarangan Mbak Amel kali Mbak Rani. Pelantun tembang manis campur sari Ning Nana Semerbak. Terima kasih. Dan Ning Nyantika Dimas Sari. Gedinge serapat. Jenengan sami ugi katur kru sapa punden anti masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Ning Ani Wulandari
Daning Nur Kumala Dewi. Kairing kiningipun rating Esok eleng sore eleng-eleng ora rumangsa esok nakir sore nakir sing didakar godhonge kates esok eleng sore eleng-eleng kok ora beres kali kulon kali arep nabrak gak nak wate kulon kati tetangga mati yen tak timbang padha bote sabaripun Mbak Menik kali Mbak Nur monggo pun lajengaken. Di belakang Ning Ani akan saya tampilkan Ning Marsha dan Ning Vikum Sukrisna. Asumangga. Oh. jangan anak pilingin dipandang tansah kelingan jroning nendronale troyak songalakon elangono harga batang lawe tresna bot sono sing duwe ali-ali mripate biru dilali ranate ketemu sekarang pisang sesat dene karya ya masya man karing koron biarso Sesarangan Mbak Vikum kali Mbak Marsha monggo dipun aturi sinten Duk. Peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto dan Ning Rizky Tok. Dandang apa salah duku cilik-cilik Dandang apa beda Aku dimak-dimi Roning nendra Nalendra yakso Ngaleka Sore ngangsu Nek pengawan solo Suwera ketemu Awang ati kuru Yen ketemu Aja nguyang-nguyu Jamong variane Eling kautane Geningipun jamong sesarangan Mbak Yuni Pengreman Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, Ning Titin Subayu, dan Ning Sartini.
kendengipun tengul katur jenengan sami tumrapipun Dibalakan Neng Susan akan saya tampilkan Neng inge sesarengan Mbak Reni Suren nggih sing gadah sentra Suren. sugeng dalu Reni Pakde Sugeng ngeleyek ngoten nggih. Masuk angin ketokane. Nggih kula kerihi, Mbah. Rasane iki korokan kok gatel. Jarweng jatma ya mas arane bong sonawolon ler tandur kesumilir tanjoro royo tak sanggup manten anyar Sampun kairingan jojang sesarengan Bu Inge kali Bu Reni. Senior Budi Wijaya Saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Matup Lamongan. ingkang kalih Ibu Mary saking Mojosari. kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. Kairingan gendengipun Jula Juli nonstop. Bapak Suyanto sugeng dalu Bapak Suyanto nggih. Sampun kairingan kendengipun Jula Juli nonstop. Nggih Mami. Subhanallah apa? Nggih menika kalau mau ala artis nggih Nak. Sesarengan seniwati keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Langsung blender mengguri mawon sesarengan campur sarine. Dalemu anti galau. monggo. Sumangga Kang Mas.
Satu tebang manis sak manis rek. Sembah nuwun abaroni. Dari seberang yang ketukan kamu tunggu menawar. Bolehkah abang merasa abang adik ada yang
Putri Wijaya
sila wis dadi landasane tertalisan kaya aku ora lali dinane kaya pancen aku sing nyatane pancen kota jeneng iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo katuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jaya. Nggih Mami. Nggih menika kala wau bedayan serba-serbi kang dilajengaken saking keluarga Seniwati Budi Wijaya. Matur sepanuwun sepindah malih sawane para warga ingkang sampun mirsani. Nduk, Nggih, Mami. wonten informasi Nggih. bakto niki akan dilajengaken hiburan lawak saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Kula Mami Okta Serli Dan saya Ning Mariati. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ceremo kang cinandra karawitan ambarung kambang hidung terasa Juli Surabaya. Halo. Ya wis. Cik. Nyang sekolah numpak sepeda lah kok malah nyangkeng uyang. Demam bola saiki wis melanda merga ana Piala Dunia. Kae delok sayang listrik bolak-balik matek. Balik padam ae. Sawo kecik disrondol wedhus prawan sida becik ambune lek. Ambune wangi. Iki kalau sing dawa iki lho.
penting memperkuat persatuan lan nek ana beda pendapat ojo dadekno perpecahan ayo dimusyawarahno secara kekeluar matur nuwun penojo gampang dipecah belah lan diprovokasi lan diadu aduh mbayo dadi pahlawan sejati sing membela bangsa menuju masyarakat adil sedekah bumi iki kajate mula disengkoyong kabeh wargane wis dadi adat lan budayane mula kudu dijaga kelestariane mula bengi iki sida becik nganakno sedekah kajate dulur sida becik kabeh nyuwun berkah tak dongakno sida becik adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya iku sing dikarepno masya kenek tarian dulur tak jaluk gak usah ngersula iku sampean anggap amal sedekah nek Pak Yusa iki kepala dusune dasar wonge ganteng atik cerdas pikirane menting no rakyat iku wis dadi motone atik bertanggung jawab iku sipate lan Pak Sururi iki kepala desane dasar wonge ganteng cakrak wibawane ket sore tak lemahe iki mergo ana karepe muga-muga Pak Sururi aku kok disanoni dhewe boten wis komplit pokoke ayo Jamri Sida becik luar biasa. Sedekah bumi mesti nanggap seni tradisi. Niki wujud simpatik, wujud
bertanggung jawab kali keseniane dhewe napa malih Budi Wijaya luar biasa. Sampeyan tingali parkiran bek sembarang bek kabeh bek. Penyanyine budal nggawa mobil, dagelane nggawa mobil, pemaine nggawa mobil, kabeh nggawa mobil. Panjake nggih ngoten nggawa mobil kabeh. Ana sing pickup, ana sing truk. Sing penting mobil. Mulane nek ndolek mantu pun ado-ado, sampe ndolek mantu lodruk, eco. Susah dikidungi, seneng dikidungi, gak duwe dhuwit dikidungi. Apa maneh pas waya ditagih mekar. Tetep seneng ngoten. Napa malih kali uri-uri budaya Jawa. Alon-alon. Ancen seneng dadi seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku milih-milih aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang iso mangan kancane mula aku buka usaha dhewe etung nambah penghasilane golek usaha sing gampang ae aku buka pecel welut tae aku tak rasa dodol pecel tambah sugih mergo welut larang regane tinimbang rugi aku usahae paling enak aku ternak dhewe aku duwe blumbang ombo tur gedhe tak jeguri bebek welute ana telung wulan welute wis gedhe-gedhe aku jegur tak entas dhewe bojoku melok jegur mergo seneng atine ndelok welute kok gedhe-gedhe graya-graya diprekes dikira iku welute aku jeret liru welutku dhewe aku mrecing-mrecing saking lorone mergo waktu diprekes kenek kupune tak delok metu getihe ana 3 minggu gak kenek digawe namung semanten kidungan kula menawi lepat borong karep ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo tidak banyak kata bersama Budi Wijaya artis kebanggaan Jawa Timur Cak Wanto Situr. Ayo coy Sito becik luar biasa.
warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Sugeng dalu. Iki piye kono ono. Lho, iki jenenge Jenenge apa, So? 3 dimensi. Ngono lho. Penonton gak cuman teko ngarep, ana dulur-dulur sing nang dalem, nang omah nonton liwat YouTube. Lah iya, Ono sing sebelah kiri. ana sing sebelah kiri. Halo. Apa kabar? Hai. Sing kono paling akeh didominasi cewek. Cewek. Sing kono. Halo. Halo sayang. Iki didominasi, iki imbang antara cowok karo cewek. Cewek. Lho, sing ngadep nang mburi kok lanang ta wedok iki? Endi, So? Iki kalau ngadeg iki kok lha apa iku? Lho. Kok ngadep rono kancane ngadep rene kok ngadep rono? Kok lho. Ngoyo, So? Oh, ngoyo iku. Ngoyo, So. Sing kene didominasi imbang lanang karo wedok. Campur aduk. Heeh. Iki mertandakno warga Sido Becik bener-bener antusias menikmati hiburan malam hari ini. Oh, seger saya. Seger. Hawa kaya hawane bengi iki ya. Hawae luar biasa. Mangkane dongakno so. Didongakno. Iya. Warga Sido Becik. Sido Becik. Iya. Iya. Nandur sawo kecik nang pinggire dalan. Cakep. Muga-muga kabeh warga Sido Becik dibarokahi seger kewarasan. Amin. Awa umah. Amin. Awa umah. Dolek pitik nemu nang pinggir kali. Nyolong bae. Lho. Warga Sido Becik kabeh akeh rejeki. Ngono lho, Sa. Golek pitik diwadahi ranji. Cakep, Dik. Tak dongakno warga Sido Becik sing durung budal ulang ngarep tahun ngarep kabeh munggah kaji. Awa umah. Luar Semangat, biasa. So. Gelek pitik pegel, So. Leren ngombe es nanas. Kakean nyolong. Warga Sido Becik nek diutang tak dongano ndang lunas. Awa umah. Amin awa umah. Amine banter utang Sawo kecik ketoke seger-seger. Cakep. Warga Sido Becik muga-muga kabeh anake sekolahe pinter-pinter. Amin. Amin. Dolek pitik so nang sawah ketiban ondo. Mbah, bongkok kene kayae. Ya awa bengi iki main nang Sido Becik. Apa? Muga-muga aku mulai nggawa rondo. Hai. Penggemarmu nang kono kabeh. Janda-jandaku, apa kabar kalian semua? Hai. Mukane mang lho. Monggo pacarku lho. Andi. Monggo. Ya Allah. Terima kasih ya Pak Jarwo. Alhamdulillah nggih. Sugeng tindak. Hah? Sing jelas warga kene kabeh guyub. Guyub rukun. Kabeh nyawer kabeh mau. Wah, apa maneh si ibu-ibu nang kono mangsa? Apa? Sing tak geleki. Wah. Oleh goyang sampai gak ketok bokonge. Astagfirullahaladzim, aku mangan gak sida mangan nang kene. Apa? Lah piye kate mangan ibuku goyang? Kan Ana sito sing ngentut banter. ya apa? Ya awo iki ngentut tason horek aku ngene. Ngentut sok. Kon sih enak ndelok tok. Aku mari ibu-ibu goyang nang kono. Apa? Wonge ngalih. Heeh. Ndolek pel-pelan aku. Apa gelek pel-pelan kon? Kerontok kabeh. Luar biasa semangate. Ya. Istimewa Sido Becik. Tepuk tangan. Ya Allah, aku terkagum-kagum iki mang sumpah. Aku biyen kok sida dadi warga kene ngono ya Allah, temenan. Gak doyan. Gak doyan ya apa saya kono gak percaya. Aku biyen kate dadi warga kene gak sida, Bek. Ya gak sida wong gegermu ana tulisane. Apa? Kocluk. Duh, Mungkane gak diterima nduk kene. senajan aku kocluk biyen aku tau pacaran ambek kene. Sapa sing doyan karo konto? Lah ya apa kon gak percaya sesa? Foto kamu. Foto kamu kaya kalau digantung biru lho. Apa iku? Terong. Terong ah. Terong iku dawa tapi lemes. Nyembangane pari.
Sampeyan ket manggu. Kau nang kene iki apa wis akeh sing kenal? Ya awas kandhane aku biyen kate dadi warga kene iku gak sida, Dik. Kok gak sida mergo apa? Aku biyen yo tau pacaran mbek kene aku. Aku biyen pacaran mbek kene so. Sing kala mbek kon sapa? Loh, laki-laki jantan dan perkasa seperti jenaka. Wong makmu biyen iku ya gak gelem nglairno kon, kene gak tak bejok ngono gak gelem nglairno kon. Makku biyen. Lah iya wong kon muncul kait muntuk didelepno maneh, muntuk didelepno maneh. Berarti kon ro lahirku biyen. Ya ero. Kon ngintip kon so. Kon ngintip. Titik. Wong lanang ngintipan iki rek. Lah gak apa-apa wong ngono ae Lho kok. gak oleh. Nang kene kon duwe kanca. Lho, aja kanca so pacar tapi gak sida. Wis kate rabi tapi gak sida. Gak sida. Gak sida. Lho, kok iso gak sida iki mergane apa? Gak oleh ambek bapakne kok. Lah iya sapa sing doyan kok? Ana sing kate kon senengi tapi arek gak gelem. Lho, asline arek gelem so. Lah terus? Tapi ambek bapakne lho gak oleh. Bapakne gak setuju. Gak setuju. Mergane apa? Soale beda umur. Beda umur. Iya. Kon umur luwih tuwek timbangane pacarmu. Iya. Oh. Aku umur akeh. Pirang? Arek umur titik sedangkan aku duda. Oh. Kon duda. Iya, so. Oh. Iya. Tapi arek saiki nduk kene. Mang jarene isu-isu WA aku Mas Wanto sayang cintaku. Oh. Engko aku ndelok sampean nang ngarep dhewe. Nang arep dhewe. Jarene ngono. Gembul wong-wong. Jarene. Saiki nduk kene. Iya, paling Sapa? party. Waduh sing ngeklek ketoke. Par. Potongane party. Iku biyen tau ambek awakmu. Lah, ambek aku nang gobok ping 4. Apa to? Nang gobok ta? Iya. Pijet-pijetan. Ngono ku party so kon karo kon. Tak pikir ngemes jagung. Par, kon mang joget nang kono gak ngerti perasaanku, Par. Celekit-celekit ta? Atiku selenit par. Biyen party potongane ya apa? Party biyen ku potongane koyo SpongeBob. Lemu ngono ku lho so. Bareng ro saiki. Saiki ya Allah, aku kudu merangsang. Gak kuat so party saiki tuntutane gede. Tuntutane akeh. Par. Awakmu lapor rondo saiki, Par. Loh, Apa sih so? kon iki ngomong iku Apa? jek cemplang-cemplung lho. Lah aku cemplang-cemplung lapo kok. Mbak Parti mang teko diterno wong lanang kok iso rondo lho. Iku ngono bapakne. Bapakne. Bapakne ambek aku CS plek party saiki rondo. Mosok to? Sumpah ya. Lho. Takonono kok nek gak percaya. Mungkane pas nyoget mang kok kemedul. Kok apa nek kemedul? Iku gak kemedul so. Apa? Umet. Tapi gak sida mbek Parti. Gak sida mbek party, glon potongane party koyo preman ngono. Lho entah, glon entah. Wong priagong iso ayune kaya ngono kok iso. Gak atik lampu ae padange kaya ngono kok iso. Endi padang Preman iki lho. motomu kero besok. Lho. Lah wong party irenge ngono padang iki. Rambute sing ireng. Ireng tapi manis party. Iku nyamar. Nyamar. Iya, janmo tan kena kinira, najan kaya ngono tapi atine apik Parti. Lho, nek atine aja diomong so. Mm-mm. Ambek aku ngono sedakoe akeh. Oh, ya ngono. Sembarang kali dikekno partiku. Lho partiku. Iya, aku gak duwe dhuwit dikeki dhuwit. Gak duwe dhuwit dikeki dhuwit. Aku gak duwe beras kei beras. Yo ngono. Lho, aku pengen mangan kei mangan. Ya. Terakhir aku ada dikubur. Lah kon pengen lapo? Pengen dikubur. Pek kon pengen tanah ya bener nek dikubur. Iku Parti. Parti. Berarti wis gak sida mbek Parti. Lah saiki mumpung RD mbok diterusno. Sik ta so iki ya aku iki RD tak gak sih. Sandinge ku lho party ku lho bojone be. Sandinge party. Aku wis curiga, ngono lho. Iku gayae tok ngomongin ngono. Kare ku bojomu anyar ta, Par? Ambemu. Tapi aku ya putus gak suwe-suwe mbek party. Oh, gak suwe mbek Parti. Gak suwe-suwe ya. Apa partiku ongkep ta ya apa? Gak terima ke party ku kandhani muring-muringan. Muring-muringan. Kan- Kon gak cocok. Gak cocok aku tau dibanting kok. Karo partiku. Karo party. Yo bener. Hmm. Wah nek ndelok pentise Parti kaya kepruke es batu.
Iya. Iya. Aku tau tak gawakno, aku nyambut gawe so sedina oleh 50.000 kurang. 50.000 kurang. Kurang. Terus Jaluke 200.000. sedina 200.000. Ala par wong atasane aku iki yo bakul petik kowe. Gak apa-apa bakul petik, sepenting iso nyumanggakno wong wedok. Glokane iki lho par aku masih senajan bakul petik saiki dadi. Lah. Dadi apa? Dadi apa iki so? Jarene aham kaya keranda mayit. Iku ya wis iku tok. Heh, Parti mek iku tok. putus sampe party yo. Putus. Yo gara-gara nyengit. Tak putus party. Kok ndolek maneh? Golek maneh kancane party luwe wayu so. Koncone parti. Loh, wayu semok aduhai. Gemoy. Biasa dong. Wah. Lulu kaget. Gantine parti. Gantine. Yo arek kene. Lah, Seneng karo kon. Ya jelas. Saiki mah yo ndok kene. Kayoke sawo. Sopo? Lili. Endi Lili? Lili gak teko arek Lili kok. Gak teko. Gak Lili. teko. Tapi wis dadi bojomu. Heh. Lah iya. Aku sedar ngene. Lah apa loro ati? Loro atiku iso. Aku pacaran ambek Lili dirusoni ambek party. Dirusoni terus. Party gak trimo. Gak trimo party. Gara-gara kan karo Lili. Gara-gara ambek Lili. Lah terus kelanjutane ya apa? Kelanjutane akhirnya aku pacaran maneh so. Pacaran maneh. Saiki arek iku mang bengi iki mang masak arek pacarku mang. Bagian masak. Yo. Nang mburi. Nang mburi. Tapi masakane encen enak. Wah enak pol. Sopo? Sumi. Sumi. Sumi nduk kono Sumi mang. Iya, lha iki anake Sumi so wayu so. Iki lho, mlayu. Berarti sing masak niku wae Sumi ya, Bu. Mungkane Bu, jangane sewedep, enak Bu. Asin. Lho, So, asin kakekmu. Lho ancene ngerti wong cek betah meleh. Mangkane iku. Iya. Ya wis iku tok pacarmu. Lah. Ono maneh sih, An? Kon karo sing mak comblangi aku biyen ambek siapa iku mang? Ambek party bareng. Iya. Mak comblangi aku. Sing nyomblangi awakmu. Sing lancarne iku lho. Iya. Lah, nang guri nyambel. Bagian sambel. Wah, nyambel so. Ketok Luwe kok sambele pedes banget iku mang. pedes saking pedese moto aku mang melok-melok kesabapan aku mang. Iku sambel ta balsem iku mang. Kok cek pedese. Sopo? Iku mang. Iya, Suami. Suami. Jenenge suami. Sing nyambel mah suami ya. Lah takonono kono gak percaya. Jenenge suami ya jenenge. Suami ya. Suami. Berarti masih dirabi tetep statusnya Suami. Mas yo wedok tetep suami. Mas yo ketuwek ket bongko suami. Tapi kon dadi ambek suami. Gak dadi. Lho gak dadi maneh? Gak dadi terus kok. Kon kok gampang gopil ngono sih to. Soale aku biyen iku nakal. Oh, Aku biyen iku nakal keturutan sampai saiki so. Keturutan sampai saiki Saiki dadi nakal aku. kon termasuk saiki kaya-kaya nang dalan-dalan saiki ana geng-gengan niku. Lho jelas. Kon melok geng-gengan. Lho umume arek saiki so. Ana Pak Polisi lho kon lho. Apa sih Pak Polisi ya babak. Kon macem-macem dicekel kapok kon kok. Usume. Justru awak dhewe iki tontonan sing mawa tatanan iso dadi tuntunan. Lah kon kok iso ndadekno arek kene ngomong nek geng-gengan iki lho. umume saiki ku geng-gengan so. Gak oleh to. Gak oleh jare sapa? Kon ben geng-geng apa kon? Lho, aku saiki kon garuk terkenal aku. Terkenal apa? Ketua geng motor. Kon geng motor? Geng motor, Bos. Potonganmu iso numpak sepeda kon. Potonganmu kaya ngene iso numpak sepeda kon. Le. Geng motor kon. Geng motor. Sepedamu mbok apakno ae? Sepedaku tak protoli kabeh. Mbok protoli kabeh. Tak protoli Spion tak uculi. Lu. Knalpot tak bedelno. Gawe telepetelo. Knalpot cilik lho. Lah yo telo. Ya awak Gondoriyo iki lho, so. Gak ono telepet Gondoriyo iku untumu ngono ah. Telo iku lak ndek. Iya. Iku dawa iku lho. Rodok dawa. Aku ndek sepeda kon kok ngengkel seso. Iya. Kok tak kaplok. Iku sepedamu. Sepedaku. Sepedamu mbok protoli kabeh. Tak protoli tak bedelno knalpote. Termasuk sepedamu sepeda protolan. Wah, jelas ketua geng, Bro. Iya. Kon ro nek diblayer so. Nek mblayer ya apa? Wah, diblayer pisanan suarane so. Nek diblayer pisan muni Teng.
Ku nek mblayer pisan. Mblayer pisan. Nek mblayer pindho. Teng teng. Nek mblayer ping 3. Teng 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 teng. Kakek. Rumangsaku nek sepeda motor diblayer muni ngeng ngono kok iso teng. Iku sepeda motormu. Iku sepeda motormu udunen ta ya apa kok muni teng. Lho sepeda motorku ereking. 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 Allah, sepeda motor gak iso mlayu ae to. Sing duwe sepeda motor aku takon. Lho ya pekon Tapi tapi ngono ngengkel kon. nek sepeda motormu ambek aku ya jek banter aku. Alah-alah, banter awakmu kon mang Surabaya ndawar pira jam? Surabaya ndawar sak jam setengah. Kesuwen. Lho banter iku to. Wah, kesuwen. Lah nek kon, Alah, aku Surabaya ndawar 5 menit. heh? 5 menit. Surabaya ndawar Tek teng. 5 menit. 5 menit. Gendeng arek iki. Tek teng. Lu 5 menit so. mlayu piro pedamu? Lho, 9100 ponjol 7. Kaon. Pol 100, 120, 150. Pol 100. 9.000 lho. Lah kok so? Apa? Makku Makmu. isu-isu njaluk terno aku pijet so. Makmu iku. Iya, Njaluk terno kon pijet. njaluk terno aku pijet. Pijet nandi? Le nak kuwanto. Iya. Aku terno pijet nang nggone pasar Dawar. Iya. Pasar Dawar iki lho, so. Pasar ndawar kene. Pasar Dawar iki lho. Iya. Pasar Dawar. Tak idoni kon. Pasar Dawar, so. Heeh. Wah, ayo Pak. Tak goceng. Plek. Teng reng. Lu. Langsung kok budal kono. Oh, ngeng patas toh. Pirang menit Aku tutup perapatan di Dawar kan cegat polisi, so. cegat polisi. Nawangis aku. Lah, jare geng motor kok nangisan to. Aku nawangis, so. Ketara kon gak nggawa SIM, Duduk. gak nggawa helm. Wah, gak. Lah kok sampean kon nangis kecekel polisi? Makku lho gak ono, so. Makmu Makku ki roto nandi aku. goblok. Tak geleki nang sepeda ini. Makku gak ono roto nandi. Kebanteren goblok. Kebanteran ya. Menembani cancangan makmu cek gak logor. Akhirnya aku gak kesuwen, so. Iya. Tak tumpaki sepedaku. Heeh. Aku geleki makku. Kon balik ndoleki makmu. Geleki makku tak giyetno teng. Kok tengtok sih to? Ngeng ngono lho to. Oh, suaraku pada teng kok. Iya wis. Teng ngono ya. Iya. Disowale parek pada motor, so. Ono sing nyalip kon. Ono sing nyalip tetep guri, so. Kok mburi? Peketek. Ta. Iku pada motor ta wong kecerit iku to. Sepeda motor, so. Kok muni peketek. Wah, kenal putin ndek iku lho. Oh. Peketek. Nyalip kon. No. Ono pada motor suarane kok peketek iki rek. Kaya wong rambute kobong ae. Nungwale Pak aku, so. Peketek. Wah, aku gak trimo tak toleh seret. Tak sandingno. Teng, dek peketek. Teng, peketek. Teng. Kok kaya wong nunu apa ngono to? Kok peketek teng. Tak jejeri, so. Wong Iya, aku iya. gak trimo ya. Iya. Tak jeri tak idoni. Cuh. Kenek raine areke. Wah, gak trimo kenek maneh, so. Apa? Buale nang raiku dhewe. Lah apa? Helme gur tak buka kocoe. Ana koceng mbok idoni Tak arek. idoni. Akhirnya tak gayetno, so. Iya. Timbang aku gelut ya. Timbangane kon isin. Tak gelut. Coeng, tak gayetno, so. Ngono jeglongan tak hindari. Weh, Weh, aku ngwahno sepion, ono sepione pedaku. ana sepene cilik ngono.